Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tansah ngagungaken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Ingkang sampun kepareng Bapak Daya Pangaribawa. Tumandhut dumateng panjenengan sira sowan-sowan lan kula sakadang. Kanugus Daya Putra Agung wonten ing Menggoro Tembara. Puji sesanti kunjuk katur wasan tahmid alhamdulillah hirobbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat bin salam ugi kunjuk katur dateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi syafaatipun bebet dumateng kita sadaya. Winantu sabung kepawuratan ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk. Katur dumateng para pepunden, para sesepuh. Kasepuhan pinanggung kunjuk Bapa Pangasta Praja wonten ing Menggoro Tembara ingkang dahat Sudarsana. Pinanggung kunjuk sangya para pamirsa budaya, para pandemen budaya. Pametri budaya ingkang adiluhur sesanti kumbuli pamuja mugia katining sedya rahayu nirbaya nirwikara tansah mangke ing rahaja ing samubarang kalir saking kawiwitan purwa madya dumugi ing busana. Kula nuwun kepareng suwandalem sesarengan keluarga Agung Anuraga Putra AMD Indonesia. Berdopo dawuh keluarga Agung Putra Agung wonten ing Menggoro Tembara keparengipun derek ngregengaken babaring beksa. Anamung ambil pilih samangki kula sakadang saking dhat AMD Indonesia. Anggenipun ngaturaken babaring beksa. Kathah kekirangan kalepatanipun kirang jubuh kalian kaluhuran seni budaya Jawi sewu lepat nuwun bunging samudra pangaksama. Para pamirsa budaya, para pandemen budaya, kadang seniman seniwati ingkang sampun kepareng anggeningani nitik kawontenan medal ingkang sampun sawetawis dalu saking Pro Brikonco AMD Indonesia sampun siaga ing kati pramila kepareng amur wakani sugeng dalu sugeng pepanggihan sugeng amirsani babaring beksa AMD Indonesia. Sesanti hayu lan rahayu Durga pendak kala sirna
Nirboyo Nirwiporo Sang Anuraga mudha minggah wonten sasana Kumbule pamuja ayu lan rahayu tumanduk para kawula tasih wonten ing mengkon mengguro tembaran buku sedupakan welut pratondo kumuli pamuja Bukya Rahayu kang ngabeksa Rahayu kang amiyarsa Amurwaka carita kinarya babaring besaning Sang Anuraga mudha Sang Hyai paring jimat ingkang awujud kolor sakti pinangka kangge betenging raga mugia Sang Anuraga mudha anggen minggah wonten sasana yuta tansah paring widodara Para cantrik derek ngratit sesaji mugia widodara para pamirsa widodara sedaya keluarga manggura tembaran Sang Anuraga mudha katon agung gadah pideksa ingkang angasta iket urung retmo panjang janget rawis nyo sakepel sisir man surya panjang ring samudra loyo pasuryan iku berdiri yang waridoyo angesani
Sroma Wahyu Sang Yasindra Kura Rupa Mangses Kadi Angin Bangsa Balke Prabau Silo-silo Kaplosau Satya lumayu mangungsi Kang Joko Rupo Prabdaya Guru Panjak Sigra Tancalan Prabdaya Bono Para Sura Siaga ayo Rawi-rawi rantas malam-malam kubur Budaca ayo G
Komodo Siaga Maguruku kumewang gegeteri suara tetepku muruh suara branci teng turonggo pendeperi kong Yoro mangungkung rajin mangkating prang umbiro sing sang jure Budaling Sang Waro Anura Komodo ingkang budal saking Kutha Ngadarja Balasura Siaga yo
kadungan dapat pangkat sampiran bondo amung titipan pungkasane mati mlebu kuburan hey ho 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 hey
ojo turu sore kaki ono dewa nglanglang jagat nyanggeng pokor kencanane isine tunga tetolak sandang kelawan pangan yo iku bagianipun meleh sabarna remo para kenya sampun paripura anggen ani dibusana keparing wonten sasana yuda bidaling sang para kenya lir kadya ombak ing samudra cok cok budal cok yo yo
Oh.